Iki kok ya enak wet rambutan wae jeruk Mbak Fitri. Iki ajaib ya. Rambringin gak enak iki. Jadi iki kan wonten iring ler ingkang wonten ngajeng kursi tamu kaberan geser. Nah. Ampun ngalih-ngalih. Mas Pras, kalau Mas Pras. Begini tuan kedangnya itu sih nama Mbak Fitri. Ramila Mbak ya, rusa-rusa kan itu. Rusa-rusane iki. Ini tuan kedangnya bagus kabeh, kalau kayu kabeh. Bener. Ya, jangan dodo. Semoga. Oke, cukup datang sampai itu. Sarang kesenian kuda kepang Purwokerto Surabaya. Oke, masih banyak saat ini Mbak Fitri. Kusumane kembang-kembang ingkang lawas. Niki bumi malih, tanah malih, napa malih wonten jadilan. Piye. Oh, bayarane gue seli. Telu iki tak ndadi, bayarane gue seli. Seli wis akeh seli. Seli gak wis akeh menana. Apa tak meneng wae betak dengke. Tenang wae. Motor itu.